Mit, Pak. Apa? Cari kok wi. Wong desa yang ngene iki ta. Ya wis suwun, Pak. Ayo. Iya ngene jare Pak Babin kok. Mari nyambut gawe kok cuci tangan ya. Wis biyen ta lek cuci tangan, mosok sik kae terus saiki. Balik wong desa ya aman ta. Apan mari nyambut gawe teko Tegal ya cuci tangan. Ya cuci sikil ya adus. Pak Babin ya abene ngomong jarine apa Elias Pikal disdeng sing ngono apa. Aduh gak paham aku. Anjane mek ya bener gak oleh metu-metu ngono iku ya paedahe apa sih yang metu-metu ngopi ambek sul. Kadang sul ya ora patek gelem bayar. Ya malih kene. Ya ana hikmahe. Tak reken ya bener. Muga-muga karo Gusti ndek ijabahi olehku nyambut gawe. Nah, kena ge nyekolahno anak, ge nyukupi keluarga. Cocok tak kayak bapak ilang ganteng tah. Apa ya sing kurang ya? Tak telepone sik wong bae titip-titip ta. Kaya apa? Oh, sapa sing? Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam yo, anakku sing ganteng sak kebon kewan. Ya apa Pak, lapo? Bapakne ya biasa ta, ya ngopeni iki lho dhewe ah. Walah. Aku teh mudik, Pak. Ora usah mudik, Nak. Ya apa sih mudik kok gak oleh? Lah kangen ta wis tak gawane sembarang kalir kok. Iki ana sarane nawake bapak. Pak Kapolres Henry Umar iku dilarang mudik, Nak. Awake dhewe lek gak manut karo sing pemimpin-pemimpin iki lah, manut sapa? Lah aku lek gak mudik kok gak sampean sangoni ta. Masalah sangu kok wis beres. Ora usah mulih. Kok saiki sampean nek kono sehat. Jangan-jangan nggawa bibit virus iku mangko sing aku arep tak paham corona ta apa? Pion ae lah. Corona, Pak. Oh iya. Ya wis, Pak. Matur suwun wis ya. Padha-padha sehat, Pak wis. Bapak sehat. Tutulin ae. Ya wis, ana kono ae ora usah mulih. Siap. Tak di Jakarta ae, Pak. Saman sehat-sehat ambil ibu ya. Assalamualaikum. Kasih do mudik, Pak. Yang penting saman sehat. Muga-muga corona ndang mari, Pak yo. Duh. Waduh, yang ini kita gara-garane virus gak kompresi. Tak omong maneh, intine sing duwe anak, sing duwe mantu ndek luar kota, pancet nono konae. Sing ndek omah, sing ndek hamur kene ya tetep. Masalah hubungan silaturahmi ndek ati ya pancet. Cek ora ana penularan wabah. Lah lek ora ana penularan wabah ya aman ta.